Oh, koordinatornya Syekh Abdul Qadir. Nggih. Kirosit yang sanes. Lan niku lho pun dereng pun ajeng gasak niku. Sebab Rasulullah niku rahmatal lil alamin. Nah, Al-Qur'an niku mendokumentasi, enten dokumentasi teng Al-Qur'an iki. Dokumentasi pertama niku sing mulang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sing mulang kawitan. Al-Qur'an ngendikake wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi niku pertama mulang niku ijen. Ora ono seksine, enggak ada yang tahu. Yang tahu hanya Allah nek Nabi niku Nabi. Sebab mulang pertama niku teng Mekah, Nabi niku. Lah Mekah niku wis suwe gak duwe nabi. Nabi terakhir teng Mekah niku Nabi Ismail. Terus bar ngono Nabi niku Bani Israil, panggonane Filistin sak kiwa tengene niku. Mila begitu wonten Nabi, wong Mekah wis ora ngerti Nabi. Benten kali wong gasek. Wong gasek niku tesih enten kiai, bendina diulang kiai, dadi masya kula king Jogja. Niku ya wong mriki ngerti nek kula kiai, wong-wong mriki sik ngerti kiai. Benten nek kula teng pedalaman Irian ngoten, mesti kaya kula ngeten iki dikira tim pemburu babi. Lha niki penjelasan dasar tentang sistem sosiologi dan antropologi Islam. Lho niki soal niki mahasiswa dadi aku yo kathah mahasiswa to mriki. Dadi kula ngaji yo cek rada ketok kaya basane aneh-aneh. Dalam sosiologi dan antropologi agama Islam itu asing dan Rasul itu asing ketika di Mekah. Ja'a ghoriban wa sayaudu ghoriban, asing. Nabi niku kok Nabi Muhammad niku lahirnya teng Filistin ngono mboten masalah. Karena orang Filistin kenal Nabi, ngerti Nabi. Wong Arab itu ngertine dukun, kahin. Jadi nek dukun ngono ngerti, Nabi blas ora ngerti. Mulane begitu Nabi Muhammad mengatakan saya Rasul, wong Arab yo. Rasul iku apa? Utusane Allah. Nah sapa? Yo aku jare tanggane. Kon gawe-gawe kon dhewe. Nabi kok kon, nabi ku ya wong Filistin ngono, carane ngoten Abu Jahal, Abu Lahab. Dan niku mila seksine nabi niku nameng Allah. La wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Terus duwe bolo, nabi niku duwe bolo. Bolone nabi niku jenenge sahabat. Nah niku ingkang Al-Qur'an menyebut walladzina ma'ahu. Terus geger. Angel kan, sebagian nompo, sebagian boten. Nah niku sing kemudian menghasilkan problem asyidda'u alal kufar. Geger karo sing ora cocok niku. Seiring waktu rekonsiliasi ruhama ubainahum tarohum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min atharis sujud. Nah, direkonsiliasi sing kafir jadi Islam terus rukun. Nah fase itu terus Al-Quran menggambarkan zalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam itu terus digambarkan seperti tanaman kazar'in koyo tanduran. Lah disitulah kemudian ono sing budal Eropa nandur naminipun Tariq bin Ziyad. Nah mulai ono sing naminipun sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas nandur teng Cina. Sing teng Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal. Lah terus ono sing suwe-suwe nandur teng Indonesia. Sing ditandur napa? Yo rukun iman, rukun Islam. Antuk minabillah, iman dateng Allah, padha kabeh. Apa meneh?
Wis nek seleno kene ngono ae. Kalau ya dombe lak ya dombe. Cek repote sampean. Wis nek seleno ngono. Anggere nek diuncalno gak utah ya gak apa-apa. Nah ya aja-aja aku njikuke gak iso. Lho, gak ngono. Wis tak aja grogi aku gak medeni. Ya. Tahun. Wong kula niki ya bolone Yai Marzuki ora patek galak. Nek Yai Marzuki kan galak. Ojo larutan penyegar kok balik. Larutan penyegar aku mau. Iku minuman suwudon. Rumangsane kiai iki panas dalam. Kembali ya. Bon wis. Terus kazar'in itu seperti tanaman. Nah sing ditandur iku apa ngoten lho. Ya iman Islam dimanapun wis. Iman Islam. Nah, kula mboten cerita sing teng tempat lain nggih. Nandur iman ning Mekah niku masalah. Ini dalam sistem ilmu sosiologi antropologi. Nandur iman antuk minabillah, iman datang Allah. Zaman semonten niku iman datang Allah. Niku sak perkara dhewe niku. Soalnya nopo? Tuhan yang berkembang waktu niku pun kathah. Jadi teng Mekah niku yang namanya ilah itu banyak sudah. Dan sekitarnya niku pun enten Yahudi, pun enten Nasrani, pun enten Majusi. Teng Mesir pun enten Tuhan Ra, dewa matahari. Teng pundi Yunani pun enten ilah jenengane Zeus. Sing saiki dadi bandare judi online lho. Jadi pilihan tentang antuk minabillah itu adalah pilihan untuk menyingkirkan yang lain. Mula Islam itu asyhadu alla ilaha illallah, nafi isbat. Berarti dinafikan kabeh saliyane Allah. Karena ilah niku zaman semonten wis akeh, bahkan ono sing wis expired barang. Tuhan expired wis ono. Nah, isbate Allah. Wa malaikatihi lan utusane Allah. Lan malaikate Allah ya. Wong zaman semonten pun mulai kenal. Mboten pati angel jelasno malaikat ning mboten pati angel kanggone wong Arab. Wa kutubihi lan iman dateng kitabe Allah. Niku ya ora pati angel karena sistem tradisi bersyair neng Arab niku pun kuwate mboten umum. Ketekan Quran sing bahasane luwih syair, luwih sastra, enggak mboten angel. Jadi untuk menerima Al-Qur'an itu jadi mboten pati angel. Terus wa rasulihi. Nah niki sing rada angel. Karena Rasul itu sebelumnya sebagian teng Filistin. Teng Filistin, teng Yordan. Nah, di Arab itu ya pek krungu-krungu tok. Ono Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh itu pek krungu-krungu, tapi enggak terlalu susah akhirnya. Wal yaumil akhir lan jelasno dina kiamat ya rapati angel. Wong kono ya wis duwe keyakinan nek donya iku entek. Jelasno kiamat teng India barang ngoten nggih mboten pati angel. Wong India wis kenal pralaya. Wong Palestina wis ngerti Armageddon. Wong mriki nggih pun kenal pralaya. Jadi kiamat. Wa bil qadri khairihi wa syarrihi ngono ya mboten pati angel. Wong memang wong sudah punya pemahaman bahwa Tuhan itu berkuasa. Nah niku jelasno iman. Terus jelasno Islam, ngulang Islam. Anta syahada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Aku sing dadi masalah. La ilaha illallah pun mulai beres bareng wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Nah iku dadi perkara. Soalnya wong Arab ora gelem nek nabine iku tanggane. Lho, kok riko dhewe Kang Nabi wis gawe-gawe, gak gelem.
Niku. Nah mulane sampai saiki kadang biasa sampai saiki sampean ngerti to. Angger kiai kok tanggane dhewe ngono gak patek ngandel. Lha nggih ta. Dadi Yai Marzuki kalau mboten asli mriki ta. Mboten. Sami kaya ngeten iki. Dituturi Kiai Marzuki ngono mungkin ya sik karo ngantuk mula nekakno kiai teko Jogja. Sajane ilmune ya padha-padha sami wong kitabe ya padha. Jadi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu menjadi problem sosiologinya Arab yang tidak percaya karo tanggane. Dadi mulane aja kaget. Atuqimus sholata njumenengaken salat yo dadi masalah. Karena ana wudune niku dadi perkara. Sebab wong Arab niku banyu angel. Wong diombe angel kok dikira raup. Apa meneh Cina tambah angel meneh wong diombe angel kok adus. Apa meneh wong Arab Cina bate sewengi ping 8 ya ribet. Beberapa hal akhirnya menjadi masalah ya, pertentangan. Terus sholat yang biasanya berhadapan kali patung ibadah ngerti-ngerti kok ora, padahal terhadap patung ya rukuk, terhadap patung ya sujud yang ini barang. Tapi tatanan Islam ketika sholat wujudnya ora ono. Lha niku mulane akhirnya karena pelajaran itu paling sulit, akhirnya Gusti Allah turun tangan. Nggih, mahwal ihsan. Tadi ku pelajaran Allah turun tangan untuk menjembatani menungso sing biasanya Gusti Allah ketok ngerti-ngerti gak ketok. Akhir ya wis ubudullah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ta sing penting ibadah nang Allah kaya kon ro Allah, dene kon gak ro yakin Allah weruh sira. Ngoten iki. Akhirnya Allahu Akbar aja obah didelok Gusti Allah. Akhirnya masih sampean krungu bakso ya gak apa-apa, sing penting gak bengok. Rong mangkok Pak, sing penting gak ngono lho. Pelajarannya sederhana ya. Terus pelajaran zakat. Zakat iki tadi masalah zaman semonten wong panganan niku angel. Makanan itu kan harus berburu dan berdagang sita. Musim panas, musim dingin wasaif niku berdagang. Dadi ora kaya wong kene. Panganan gampang, di sana makanan susah. Makanannya gandum, tanah Arab tidak menyediakan lahan gandum, jadi impor toko pundi toko Mesir, impor toko Irak. Arab tidak menyediakan, makanya begitu dikongkon zakat itu ya wangel. Nah niki pemahaman dasar sederhana aku ceru perkembangannya kayak apa. Makanya wong kono niku nek muni mangan niku ya berdagang, berburu. Akhirnya sing dibutuhno niku wong lanang soalnya untuk urusan survival itu ada di tangan laki. Nah ning kene seje wong wedok malah pinter nyambut gawe, mula ning mriki wong wedok tinggal mati bojone ngono sik aman. Gitu. Nah, watasuma Ramadhana dikokon poso wulan Ramadan. Niku ya ora gampang, gak gampang. Panas ngono poso. Jadi yo angel niku. Apa meneh haji wong Mekah kok dikongkon haji ngono ya mbiyen ya angel. Mosok camping ning kampunge dhewe ngono ya mau. Lha apa iku jarene? Wong iku biasane panggonan iku tanggo angon wedhus kok dadi tempat suci. Ya mau angel niku dadi enggak gampang. Aja sampean bayang mula wong saiki wong Mekah dhewe nek haji niku angel. Angger musim haji wong Mekah niku lunga omahe dinggoni wong Indo. Nek ya ora gampang sampean coba. Wong gasek niki. Terus camping ning lapangan desa ngono. Ya ora ono sing budal. Nah wong kene haji seneng wong karo rekreasi. Lho ngene iki kudu dipahami. Aja terus sampean nek gak saking hebate Kanjeng Nabi ora iso. Dengerten lho. Jadi dibalik itu semua ternyata Nabi itu orang hebat. Hebat-hebatnya guru
Hebat-hebati kiai lah carane ngono. Mulang uwong ketika sistem keagamaan itu bertolak belakang dengan sosiologi antropologi Arab. Itu kan. Tapi gara-gara aku biar cerita ngene iki dibully mbek wong sak Indonesia jare. Lho kan iki. Ya wis, jarno lah iku kenangan aku karo Kiai Marzuki wis. Loh, jadi kita nek wong sekolah itu kan kudu melihat secara ilmiah wong agama itu bisa didelok nganggo cara ilmu. Jadi Islam itu bukan agamanya orang Arab. Karena Islam itu secara dasar bertentangan dengan sosiologi antropologi Arab, bahkan bertentangan dengan pengetahuannya wong Arab. Hanya karena pakai bahasa Arab karena lahirin ning Arab. Dadi aja mbok akoni, apa meneh terus tanggane Arab ngakoni ngono ya tambah gak oleh. Kaya tanggane Arab niku nanten Yaman nanten napa ngaku ngakoni tambah gak oleh. Dimulakna bagi wong Arab niku Islam niku jaa ghoriban wa sayaudu ghori asing dan tetap akan pergi dengan asing. Makanya terus kemudian Islam itu membangun sistem sosiologi antropologi. Sebab sing nglakoni niku wong Arab satu pakai bahasa Arab. Sebab Nabi niku wong Arab sing rasnya Semit. Mula salah satu sunnah Nabi niku jenggot. Sing didahar Nabi niku kurma, maka Nabi lidahar ngangge driji tiga. Ini hubungan erat sunnah yang berhubungan dengan sosiologi, antropologi, geografi Arab. Lah kok jubahan? Lah ya wong Arab iku nganggo jubah memang. Jadi banyak. Lah kok kurbane kok unta? Kok gak sapi lah ning kono onone onone unta. Nah, niku akhirnya dados. Sampai akhirnya Islam itu berkembang. Medal keluarlah dari jazirah Arab. Lah itu mulai penuh wong beda. Mulai ketemu wong beda. Geser ke Madinah. Niku mawon masyarakatnya pun benten. Wong Madinah ngerti Nabi. Makanya ketika Nabi datang ke Madinah disambut tolak albad karena wong Arab, wong Madinah ngerti Nabi. Sebab ujung jalur sutra perdagangan internasional niku teng Madinah. Madinah niku sebutan untuk Yastrib. Kota besar namanya Madinah. Nah, terus Islam medal yang mereka mulai bermasalah. Sing ora ngerti bahasa Arab dikongkon belajar bahasa Arab. Quran sing maune iso maca umpame wong Arab, sing jaba ra iso maca, maka kemudian lahirlah bid'ah anyar itu. Nggih, wonten bid'ah Quran diparingi titik-titik ngoten niku kali Abdul Aswad Ad-Duali, terus disebar diparingi harokat kali Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, sebar malih didamelke ilmu at-tajwid fi qiraatil Quran kalau Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi kali Syekh Abu Ubaid Qasim bin Salam. Lahirlah ulama-ulama madhab itu karena Kazar'in itu. Nah, salah satu nih terus kemudian bergerak ke Indonesia niki lah. Indonesia waktu niku sekitar tahun 1400 niki pun komplit. Pun utuh. Nabi lahir tahun 450 teng Malang pun berdiri kerajaan Kanjuruhan. Nah, itu saya kata. Teng Jawa Tengah Nabi dereng lahir pun berdiri kerajaan Kalingga. Tahun 400 teng Jawa Barat berdiri kerajaan Tarumanegara. Dateng Kalimantan berdiri kerajaan Kutai tahun 300. Nah, Islam teko niku sekitar tahun 1400. Malang pun metropolitan. Pun kota terbesar di Nusantara niku Malang karena pusat kerajaan Singasari. Dan satu-satunya kawasan Asia yang berani ngelawan Mongolia ya naming Singosari. Rajane Kertanegara duwe utusan saka mriku namine Mengki ketok kupinge.
Medeni to wong Malang. Aja jutek-utek terus mikir iki. Mek ngangung. Wis aja diekone aja gede-gede. Pancen aku lek ngaji alon ngene gak iso bengak-bengok ngono gak iso. Gak iso. Wis aja jutek-utek wis biasa ae. Ngrungokno kok wong-wonge. Tukang sone ae sing biasane son horeg terus. Jadi Malang ini sudah metropolitan, sampeyan iso mbayangno. 1250 wis lunga perang kalau Mongolia. 1222 berdiri kerajaan Singasari, perang Ganter itu. Dan sudah terjadi pemberontakan kasta. Kenarok dilokno lah wong kasta Sudra kok dadi raja. Sing ngelokno Kertajaya, ayo gelut. Akhirnya dijak gelut Kertajaya kalah saya urung 12. Artinya kalau tahun 1400 Indonesia sudah metropolitan. Berdiri ada kerajaan Mojopahit, komplit kunan. Pun utuh. Sampai takok apa wis ana, pertanian pun komplit, perdagangan pun komplit, politik pun komplit. Jadi ketika Islam datang ini wis komplit. Hanya masalahnya sebelum Islam datang karena agamanya Hindu, otoritas agama niku dicekel kali Brahmana, otoritas kas agama nih. Kesatria ke para raja nggak boleh ngomong agama. Wisya pegawai nggak boleh ngomong agama. Apalagi sudra. Nah, sudra inilah yang kemudian petani, pedagang. Makanya ketika Islam disebarkan saudagar, ya mau. Karena saudagar itu sudra. Nah, itulah maka spesifik di dunia ini satu-satunya keyakinan bahwa yang menyebarkan Islam itu wali. Itu cuma di Nusantara. Nopo kok wali? Lah, otoritas Brahmana ini imbangannya adalah otoritas wali. Brahmana punya cakti, wali punya karo. Makanya cerita tentang pengislaman itu cerita tentang kesaktian. Cerita tentang kesaktian, wis pokoknya itu geni lah. Wali ini. Karena apa? Loh, Brahmana kan wali ini berhadapan secara spiritual. Urusan yang lain udah diselesaikan, wis dirampung oleh petani, pedagang, wis rampung. Politik ya negara kertagama, hubungan sosial sutasoma itu wis rampung. Nah makanya cerita pengislaman itu tentang kesaktian. Iki sampai ojo minder, lho. Dalam tradisi ilmu pengetahuan, sampean mesti dianggap bahwa itu epistemologinya salah. Mosok cerita wali mengkesakti, wali iki pancen sekti. Dan otoritas Brahmana itu yang ngimbangi adalah para wali. Namun wali-wali itu kan ceritanya tentang tirakat, tentang topo. Soalnya wali ini gue butuh nopo-nopo kan cuma download ngoten mawon. Karena wali ini gue diceritani nek donya niki blueprintnya ada. Gambarnya donya niki wis ana to. Pusat data yang isinya adalah blueprint gambarin donya ini kan pun enten. Wong Yahudi Nasrani menyebut tabut Sulaiman, wong Yunani menyebut kotak Pandora, wong Jepang menyebut kantong Doraemon. Nah wong Islam menyebutnya Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz itu kan cloud kan kalau anak sekarang. Pusat data itu hard disk. Nah itu ono neng langit pitu mriko pas Kanjeng Nabi Isra Mi'raj ditunjukkan kilo pusat data ning donya. Yang semua ada di situ. Makanya wali-wali ini udah butuh nopo-nopo download. Qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Wis ngeten iki download ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ono Syekh Abdul Qadir selawe tahun. Ono Sunan Kalijogo 3 tahun, Sunan Gesen 3 tahun. Niki lak download cara-cara saniki. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Niku download. Mula wali-wali niku paketane gede wong downloadane akeh. Mulane sampean aja macam-macam karo wali, dihack sampean. Duh kan gitu ya.
Napa wali kok ngerti atine wong, paketane gede bisa meretas. Meretas. Lha mulane kehidupan manusia yang sekarang ini kan persis kayak handphone. Handphone itu punya pusat data terhubung dengan kartu masuk handphone. Nah, handphone ini bisa mengambil paket data. Bisa download kan gitu. Yang penting punya paket, duwe paketan, terus habis itu dibagi-bagi, gambar, foto. Lah, arep bagi kok ora duwe paketan. Ya golek wifi gratis. Ning warung-warung itu .co.id atau .co.com. Terus share it bet gitu bisa. Lha mula uang niku nek teng Islam ya diulangi. Bila sampean kok pengen jikuk paket langit gitu. Misalnya Quran bal huwa Qur'anun Majid fil lauhim mahfuz. Quran iki lak paket langit tadi, downloadan tadi. Mula Quran iku kan ana loro. Siji print out, siji coding. Print out iki ilmu tafsir, codinge iki ya algoritmane ya alif lam mim, nun, kaf ha ya ain shad iku lak coding. Cara membacanya rumusnya ora alif bata ning abjadun Hawazun. Mula kitabnya ya beda. Al-Aufaq, Mamba Usulul Hikmah. Itu sebenarnya kitab coding gitu. Mulane sampean kok seneng wong wedok ngono. Nek didongani ngangge ayat ya innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lah nek di-coding ya ditulisi raja paku nur lawange ku nek liwat I love you. Ana santri saiki wis rapate kenal ngono iki mula rapate bojone rapate ayu-ayu saiki. Jone pas-pasan ora iso ngoding. Oke. Monggo ya. Nah, ini yang kita tunggu-tunggu ini. Ini gila namanya ganjel mawon nih. Langsung watuk lah. Loh niki Yai Mustafa Akil. Monggo, ya Allah. Monggo mriki lho. Mriki lho. Gane. Oke. Monggo. Boten mriki mawon. Jenengan teng ngandhap kula ning dhuwur. Di coding. Ada coding. Di coding lah nih. Demilah Quran niku nggih. Quran niku lak downloadan ya cara wong sakniki ngoten. Karena bal huwa Qur'anun Majid fil lauhim mahfuz. Cuman sing download iki langsung malaikat Jibril diparingke Kanjeng Nabi mulane sebab downloadan. Mula Quran niku ana print out, wonten coding. Ya print out-e ya ilmu tafsir niku print out, coding niku nun, kaf ha ya ain shad, alif lam mim niku coding. Dan ulama-ulama dulu nggak ada kitab coding, algoritma niku nggak ada. Imam Ghazali nggak ada Al-Aufaq, Mamba Usulul Hikmah, Jaljalut, Samsul Ma'arif niku sajane kitab coding. Mulane kiai mbiyen niku mboten patek angel uripe wong nguasai coding. Ranti dhuwit di coding ngono teko dhewe dhuwit niku. Estu padha karo ATM di ana codinge metu dhuwit, ana password-e. Nah nek ora ketemu password-e ora metu dhuwite. Lah sakniki kiai-kiai ini kadang sengsara rada ora patek ngerti coding. Ngono, pengen dhuwit ya akhir macul. Nek kiai mbiyen ya dhuwit ya dikoding paku dhuwur lawang atau gale nang dhuwur dhuwur pundi ngoten gapura ngoten niku. Begitu wong sing lewat niku kena koding niku
Terus kepikiran, wah aku tak ngekei duit Yai Marzuki. Oh, lari. Ini kan namanya coding. Wong wedok wayu kok di I love you more, di coding. Nah, termasuk Al-Qur'an niku wau niku. Lah niku nek mulakno Qur'an niku sebab niki downloadan, menungso duwe nyawa. Mila Qur'an kan iso dibagi, dikirim sak khataman, apa dikirim Yasin tok, apa kulhu falak nas tok, nek tahlilan niku. Kan iso dikirim. Sing penting duwe paketan. Lah nek ora duwe paketan nganggo wifi gratisan. Wifi ne sapa? Wifi ne Nabi, wifi ne wali jenenge tawassul. Loh, tawassul iku wifi gratisan niku. Ampun kesupen. Dadi mulane wong-wong diulang tawassul niku diulang wifi gratisan. Sebab wali duwe paket, lawat dhewe anggere dijak download langsung turu. Ya Allah ya nanti paketan. Lha nggih lah mulane kita diajarkan tentang tawassul. Tawassul itu wifi gratisan. Ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jamil anbiya wal mursalin terus wa ila jami auliya illah. Baik rawis ra ngerti nek ila hadratin nabiyil mustofa niki kita sih by name by address. Anbiya wis ra ngerti niku name address-e wis gak roh. Wal mursalin isih roh wong mek selawe tok nggih. Terus wa ila jami auliya illah karo awak dhewe waline Allah iku sing ngendi? Apa meneh wis muni minal masyariq ila maghribiha. Brang wetan brang kulon wis ora ngerti by name by address-e. Timbangane ade mumet pasrahno koordinatore. Hadratus Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Niku koordinatore Syekh Abdul Qadir. Nggih. Kirosit yang sanes. Lah niku lho pun dereng pun ajeng gasak niku. Lha mila Abdul Qadir niku koordinasi bangane baru jami'i abaina ummahatina. Niki kiai-kiai ini termasuk wifi, di wifi niki belum di kholi itu di wifi. Terus awak dhewe teko-teko mene melu-melu oleh abaina, mahatina, masyayikhina, ajdati wa jaddatina wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Terus nakhusu ila hadrati likmin wa'dul patekah. Niku langsung bet serit niku. Lah mulane tutuk niku ana sing gak percaya mosok Fatihah iso didum ora tutuk ya tutuk aja meneh Fatihah wong bal-balan mawon tutuk kok lho bal-balan kan tutuk sing delok wong siji nyuting ning Prancis syuting siji diunggahno satelit dibagi sak donya jenenge siaran langsung bagiane padha mulung nek ora percaya donga iso dibagi wong iku gak duwe TV lho. Nah itu tradisi ini wali. Mulane wali-wali niki download ngoten mawon. Download untuk apa? Untuk nanem. Lah mula dzalika matsaluhum fit Taurat matsalum fil Injil kazar'in kaya tanduran. Mula begitu nandur neng kene lir ilir tandure wusu milir. Lah wali menggunakan kalimat tandur itu sebenarnya adalah menggunakan bahasa Al-Qur'an niku. Jadi wali niku ora ngarang. Ngoten lho. Wis saged. Niku tanduran niku kazar'in. Niku sing nandur wali. Nah sebab wali niku downloadan mula terus kanggo koyo ngeten niki ila hadrati mula hati-hati sampean. Mula kula sepakat kali Kiai Marzuki. Wali itu kudu diverifikasi. Loh karena sering tinggo wifi nih soalnya. Ini sampai wifi nih sing disebut nggo bagi iku wifi nih palsu. Ya ora tutuk langsung mailbox. Wifi kene sing dimasukkan kode login. Nggih. Itu wifi Iran ya kan nyambung. Nggih. Lho tapi nek boten fiktif mawon iso digolek-goleki niku. Saged iku diretas niku mangke tesih saged niku.
Bocah-bocah kula tesih saged ngretas wifi sing adoh niku asal ora fiktif. Lah nek wifi fiktif ya ben saged. Lha iku mulo hati-hati. Nah, wifi teng langit niku nggih. Niku wonten wifi niku pamancare jenenge Baitul Makmur. Lah dihubung nih kali pemancar lokal jenenge Ka'bah. Mulo disebut inna awwala baiti wudi alinasi lalladzi bibakkata mubarakah. Nah, terus pemancar-pemancar dihubung kali pemancar mriki. Bawal liwajaka syatrul masjidil haram. Nah, mulai hati-hati pemancar palsu repot. Kuburan anyar ngono ora eneng lan kula mung setuju kali Kiai Marzuki niku. Sangane kula rapat enggak-saan dadine ya. Lah itu bener itu karena di dalam tradisi santri itu luar biasa. Tekot wali niku mboten main-main. Makanya perdagangan apa pasar bebas wali niki sakniki kathah sing anyar-anyar niki penawaran wali. Niku sebab napa ya menyene sing mlebu mriki kawitan niku wali terus mulai nandur lah senenge nandur kan disesuaikan dengan kondisi di sini dikondisikan. Nah, mulanya terus antuk minabillah ya pokoke napa nyebut asmane Allah, ana sing Allah, ana sing pangeran, ana sing Gusti, ana sing ngecet Lombok. Ya kabeh maknane iku Allah, ana Sang Hyang Wenang, ana Kang Murbeng Dumadi. Enggak ya seperti neng Eropa tuh God gitu kan. Oh my God gitu kan. Sami bahasane beda-beda dari ya Allah. Mriki ana sing pangeran sing ngecet Lombok Kang Murbeng Dumadi. Nah, itu bahasa-bahasa itu bukan bahasa sini. Terus yang punya kedekatan dengan Allah disebut kiai. Nah, kiai niku ya ning kene ya bahasane ya kiai. Tonggone ya akeh ana Kiai Slamet, ana tumbak Kiai Pleret. Nah, itu musola langgar, salat sembahyang ini kondisional. Ini kondisional. Nah, terus menungsane nglakoni kaya nabi jenggot misalnya. Ya ora mungkin jenggote kaya wong Arab, wong rasnya Mongol mulane jenggot tidak terlalu dibahas. Mulai dibahas waktu ana pabrik lengo Firdaus sing iso gawe brewok niku. Jadi mulai dodolan lengo gawe isu syariat jenggot mulai rame. Maam driji 3 ngoten ya tidak terlalu dibahas wong sing dipangan soto gitu. Sarung ngoten niki jubah ya mboten tek dipikir. Soalnya teng mriki nek jubahan mboten iso nandur Ari terus jubah ketokan jubah niku namine klambi syar'i, ketokan syar'i niki syar'un. Ra duwe monggo ra duwe huruf ain duwene monggo bothonga mula sarun dadi sarung, saruan dadi sarungan. Lokal indah ngono lho. Nah begitu wong sarungan kan ora perlu bakas isbal. Enggak perlu karena sarung itu enteng, dilinteng. Begitu kepengin cingkrang dilinteng rada dhuwur. Pengen medun plotrokno. Fleksibel. Loh, itu wali itu keren loh nggih. Loh, nah itu makanya kita ini ketemu dengan pengembang Islam yang menanam kazarin kaya tanduran. Nah mulailah terus akhirnya mulai ngulang syahadat mau Allah jenenge terus malaikat ngono ya wis kene ya wis biasa terus kaya jadi mirip penjelasan tentang dewa-dewa to malaikat. Itu lha wong kene gampang dikai jelasi. Mulane malaikat metune malaikat diulang Quran ya sami ya hayu ya qayyum metune ya kayuku ya yumu bismillahirrahmanirrahim semillahirrahmanirrahim wis teko ditandur. Rasulihi ya diutus apa jelasno utusan. Yaumil akhir kiamat wis kenal gitu. Itu enggak terlalu susah bil qadri khairihi ya wa syarrihi ya. Gusti Allah ki kuwasa. Bab salat mulai masalah. Itu berarti antasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah ya isi enteng. Tapi begitu bab salat mulai rada pola salate tetep padha tapi pola pemanggilannya mulai beda. Wong kene niki nek jam 11:30 duhur
Niku dhisik teng sawah. Macul, angon bebek, ya pernah mancing gitu. Mulane diundang 11:30 ya urung teko. Mulane akhirnya kiai ini sabar ngenteni jamaah wong rupate pinter, dinteni jamaah. Lah kira-kira ben kumpul kabeh 1:30 loro, mulane azan lagi 1:30 loro. Allahu akbar, Allahu akbar. Ngene biasa. Ngene gak teko-teko pujian Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana karo tole biasa. Ngene gak teko-teko ana teko loro malah rokokan ngarep masjid. Akhirnya tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Lho iki indah to. Karena tanduran iki nek urung bajek kan kudu dicagaki. Konsep nanem kan nek urung bajek iki dicagaki. Sadurunge salat cagaki pujian. Engko nek wis pegel ora mlebu-mlebu baru kiyaine ngamuk. Diuruki anjang-anjang kayak jerawat. Loh, itu kecerdasan sosiologi, antropologi agama. Terus Allahu Akbar. Ngene. Lane salat kiai kene ora patek suwe. Soale kang ngerodok suwe tambah ra khusyuk. Allahu Akbar. Ana bakso liwat ya krungu. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Suwe iki kok. Suwe. Lah, akhirnya bar salat cek genep iki kok salat sing bolong-bolong pikirane mbuneng niku cek genep niku ngangge zikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Apa sih kok gedek-gedek barang cek gak turu. Berarti gak perlu dalil dawa-dawa. Wong kene iki asline ngono gedek-gedek iki cek gak turu kok cek gak ngantuk. Terus lapa sih kok muni? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya muni sebab napa? Engko lek gak muni sing gak iso nirokno kersane iso nirokno mula muni. Dadi aja karo iki dalile apa? Kene iki ora pate butuh dalil wong panjenengan ngulang kok. Lho sampean guru TK iku lulusan S2 tapi nek ngulang ya joget. Satu-satu aku sayang ibu lho. Soalnya gak dijogeti TK ya ora ngerti. Mulai banyak perubahan. Udah Islam begitu sholat ngene. Lah wong kene nek sholat mesti anteng. Karena basike sadurunge ana sholat, wong mriki niku semedi. Lah semedi niku halus ngeten iki wenang. Mula sampean golek salate wong sak donya sing saanteng wong Indonesia. Kana. Karena beribadah kepada ilah sadurunge Islam niku semedi niku tenang ngeten niki. Amitabha. Tenang. Lah mulane tenang. Lah makane salate wong kene diulang salat anteng, tenang. Nih lho. Lah terus zakat. Mulai zakat berubah. Nabi ora tahu zakat beras, tapi kene makanane beras wis beda, lah mulai beras ngono gandum wis ora. Lho soalé mlano dadi kiai ning Indonesia iki aku tambah pinter. Karena sing didepi iki tambah macem-macem. Kiai teng Arab niku sampai saat niki sing didepi kan padha. Ngomongno kewan ya isik padha. Unta, wedhus, khimar, ya jaran. Lah kewan teng mriki tambahane akeh lho sampean, terenggiling, landak, laron, entung, ceret gombel, dipangan kabeh yuyu, dipangan kabeh mbek wong kene. Lha iku mlanu kiai mrikes. Wah, wawung. Lho. Apa? Anjing laut. Nah, buah. Kiai Arab sampai saat ini buahnya kurma, delima, apa? Anggur, apel, ya semua ngono ku apelnya potoif. Tekan kene kan tambah wakeh. Duet, duren, muris, cipluan. Loh, tambah kene ono
Napa? Rukem. Wah, kene mriki niku. Omene jengkol. Mekruh ora kira-kira ban mangan pete terus kumpul wong ngono. Soale bar mangan pete, bar mangan bawang kowe sembayang mekruh. Pete ngono. Paling seneng bar mangan pete esuk-esuk dolan nang kose koncone. Terus ngoyo ora disiram, buyar gila. Lah artinya kita hantu. Kiai mbakas hantu nek teng mriko ya paling seton jin. Tekan mriki sampean hitung lho gak ngitungi sampean. Wewe gombel, sundel bolong, gundul pringis. Oh, grandong, toyol. Wah, macam-macam lagi nih, ono mak lampir ngono. Suster ngesot. Lo artinya perbendaharaannya semakin banyak. Makanya ketika ngongkon zakat ya wis diulangno zakat. Gitu. Nah, terus diulang poso. Ternyata wong kene wis biasa poso. Makanya orang sini punya bahasa upawasa. Niku basa mriki. Salat nganggo bahasa sembahyang. Nah, sahrus siam niku ngangge basa puasa. Soale wong kene niku duwe ajaran upawasa mbiyen. Upawasa iku gak mangan, gak ngombe, gak demok bojo. Mulane Islam begitu ngulang sahrus siam ora mangan, ora ngombe, ora demok bojo kok kaya upawasa. Mula dijenengi bulan puasa. Nah, upawasa itu adalah dharma ketiga di dalam tradisi Hindu. Dharma pertama niku Upanishad, menghilangkan jati diri. Jadi misalnya bar dadi bupati ngono terus pindah nggon dadi bakul dawet ngono niku untuk menghilangkan keakuan. Nah, iku berhasil kabumian. Napa kabumian menjalankan dharma hidup kaya watake bumi. Lah bumi niku napa? Tambah diisingi ya tambah subur, tambah dipacul, tambah subur niku namine kabumian. Lah terus mandek ora mangan, ora ngombe, ora temuk bojo jenenge upawasa. Mula sahrus siam darane bulan puasa. Lah mulane wong Jawa niku nek muni upawasa, poso niku dinamikane macem-macem. Saiki wong donya iki sing posone paling akeh maceme ya wong Jawa. Poso dhewe niku nek cara Al-Qur'an kan wis disebut kama kutiba alal ladzina min qablikum. Dadi sebab wong biyen ya dikongkon poso, mula semua agama niku ya ngerti poso. Nasrani poso Jumat Agung, Yahudi Yom Kippur poso, Zoroaster poso. Hindu poso, Buddha poso, Nabi Dawud poso, Nabi Adam poso, Ayamul Bait, Ayamus Sud. Jadi poso itu termasuk ibadah paling trending. Pemene wong Jawa. Poso ora mangan godhong, ora mangan sego mute. Poso mangan godhong tok ngidang. Poso mangan polo pendem tok ngrowot. Poso ora kena srengenge pati geni. Jadi, paling terkenal poso itu. Ono poso mlaku tok ngono ngedan. Ngeluyur nang ngedan. Poso niku ngeluyur ngono lah. Puasa itu trending nek kene. Mulane wong kene diulangi poso ngono ya seneng. Wong padha tur angger duwe karep gedhe wong kene mesti poso. Jeneng wong wedok wong biyen ya poso, duit ra duwe. Nek santri ya mlebu masjid ya Rahmanu ya. Rahim lega santri ya sunah mata kaji ajiku jaranku goyang ya I love you berdoa ya. Pengen sugih ngono nek santri poso ya Fatahu ya Rozak. Nek gak santri ya poso tapi ning Gunung Kawi ngono. Lha kan biasa tuh poso ini kan paling trending. Lha mulai sampean cinta ditolak poso. Pengen jadi tentara poso. Nyalon PBNU bareng ngono ya poso yo. Jadi poso mulane santri niku ora poso niku paling lho sampai wong Jawa niku saking senenge poso iki. Golek nomor niku poso. Zaman togel bojo loro poso. Nggih, poso. Mulane wong Jawa niku paling seneng poso.
Lah kongkon poso ngono ya seneng. Cuman poso syariat iki cara wong Jawa ngono kan rada angel kan. Nek wong Arab niku posone khusyuk wong metu omah iki ora weruh apa-apa. Wong padang pasir. Sopo sing ngarep mangan padang pasir kan ya gak ono. Nah wong kene poso metu ke omah weruh banyu. Buka pager weruh jambu. Pengen mangan timbangane kon poso gak khusyuk turu wae. Mulane sing paling terkenal mriki lak naumuso imin iba. Dan sale timbangane kon gak khusyuk poso turu. Marzuki bawe kok santrine turu kabeh tukokno mercon. Lho niku asline ngono. Dadi mulo Pak Polisi nyuruh ngapunten, dadi ini santri merconan bulan poso ojo dilarang. Lu karena mercon itu perangkat ahli sunnah wal jamaah. Tur lek merconan iku gak oleh, kula niku sedih. Misale sesuk ana roket rene, perang nggo mercon piye wong gawe apa jane kok nggih roket, gawe mercone gak oleh. Akhirnya sesuk sing perang ya polisi karo tentara tok, rakyate gak iso ngewangi. Wong gawe mercon ae gak oleh. Tawuran gak oleh, son horeg gak oleh, lah apa-apa gak oleh lho. Dadi apa kira kan kutuk ngono. Lho nggih. Coba cah nom-nom tawuran gak oleh. Lah sesuk nek ana perang itu sing arep budal tawur sapa? Wong wis kadung kutuk ngene ae dolan tole. Wong wedok langsung ngompol. Lho. Merconan gak oleh. Akhirnya sesuk nek wayahe gawe roket piye? Lha akhirnya itu sing perang ya mek polisi karo tentara wong rakyate gelut ya gak oleh apa gak oleh jane jarno ae ana sing benjut ya diparani ngono ta. Lah niku terus bengi-bengi cek gak turu sampean wong turune niku enak tuk-tik ngangge napa niku ngangge panci ngangge sahur patrol nggih sahur akhirnya bareng lagi megel sahur gak sahur sak karepmu. Ini perang posone tetep padha. Nggih, sehingga wong mriki niku ya poso, sregep nek poso. Pemene terus riyo. Nah, sistem masyarakat komunal teng mriki niku akhirnya ana pelajaran halal halal karena kita masyarakat komunal kaya ngeten iki bedino pedhuk, bedino awor, mbok-mbok keliru. Mana halal halal. Dalam rangka apa tuh? Masuk resik karo pangeran, karo koncone gak. Lho soalnya uripe menungso iki kan gak iso ijen. Bahkan lintas agama, lintas suku, lintas negara ta uripe menungso niku. Lah niku menungso gak iso urip ijen. Lah nggih lho sampean niku lho. Ndase sampean niku industri piro iku wisan? Peci niku sapa sing gekno Cina, gak Islam. Ku sampean rambute gatel ngono tuku sampo. Sing gekno sampo Sunsli. Clear, Pentin. Dan itu industri besar loh, sugih kabeh lho, sampean sembrono. Begitu tumone akeh Peditok. Gondrong sithik barbershop. Ini industri semua menungso dan itu lintas agama, lintas negara. Pemene raine wong wedok malah duit tok. Skincare. Medun titik nih telak alis. Ngisore niki isido. Idepe kurang dawa maskara. Pengen motor salin warnane softland. Ngisore kene ana blush on. Nggih ta lambene ana lipstick. Untune ana odol, ana sikat, begitu monyong titik behel. Ki sak donya lho menungso iki ora iso ijen. Iki ne cukuran jenggot. Gulune pabrik sal, pabrik dasi, pabrik hasduk, serban, durung klambi. Saanane donya gawe klambi duwike akeh. Terus apa singlet, utang, macam-macam tangan niki. Duit tok niki sampean pabrik cincin, pabrik manikur pedikur. Apa kutek. Ketokan kuku 77 niko. Terus jam tangan 11 miliar jam Saroni. Wih, wah. Nggih. Niku gak napa gelang lho, terus cepretan karet. Durung terus sing medun iki apa ngisore udel niki malah industri tok.
Ono sing gawe pabrik kathok, pabrik simpak, pabrik napa? Ketok pendek, sarung, ini menungso sing gaekno kabeh. Dadi mulane sampean salat ya goleki Cina sing gawe sarung Cina mulai dadi kiai aja ngamukan karo Cina, sampean Cinane lunga sampean udo. Lha mulane kiai ini kan tasamuh, tawassut, tawazzun ini ya nang donya mboten iso ijen. Durung silit. Lho silit itu industri besar loh. Sampean muni tabu lho ora kebagian industrine silit sampean. WC American style sing ono nyengongok ngene anget semprotan iki lho industri silit kabeh. Toto. Wong Malang paling ngertine jumbleng. Itu industri besar ya, begitu metune ke Banten dul kolak. Apa ke raiso metu nggih macet dul kolak. Metune ke Banten diapet diatap. Lho menungsa niki ra iso urip ijen. Lah mulane poso iki ben resik dijek jalukne ngapura karo tangga-tanggane. Itu khas di sini sebab poso niku dilakoni menungsa. Haji ya. Haji niku ya teng mriki ya kancane ya Ka'bah palsu. Nggih soalnya mbiyen termasuk paling angel haji niku wong Jawa. Mulane Wali Songo tidak menganjurkan haji. Soalnya kanggone wong Jawa zaman semonten haji niku paling ruwet. Wong Hindu Buddha soalnya dikongkon haji weruh Ka'bah, oh ya judeg no. Aku neng kono candi watu gak oleh. Tekan kene kok ya watu, ya buyar akhirnya. Neng kene muter candi kaine selempang warnane kuning, tekan kono kaine selempang warnane putih. Teng mriki nganggo banyu Arjuna, teng mriko nganggo banyu Zam-zam. Teng mriki nek bar ibadah suci digundul, teng mriko tahalul. Mriki nek bar ibadah suci gadri, mriko kurban. Timbangane neng kono kudu konslet wis nang Gunung Merapi ae. Mulane wong Jawa mbiyen lek lunga haji nang Gunung Merapi, soalnya teng Gunung Merapi ana masjid saya Jumatil Kubro. Nah dikongkon salat Jumat ping 41 aja pedhot, padha karo ganjarane lunga haji. Sing Sulawesi teng kene Gunung Bawakaraeng. Soalnya enten kene Datuk Ribandang, murid Sunan Ampel Jumatan ping 41 aja pedhot. Canggih bapak dhewe mulane ora kok haji terus ning Parangtritis ngono ya gak. Apa haji ning Sendang Biru ngono ya mboten. Menempuh perjalanan haji dengan 41 kali salat Jumat ping 41 aja pedhot. Lah mbiyen masjid niku anane lagi ning Gunung Merapi. Kene dereng enten. Lha niki kan iki mamai sosiologi antropologi agama. Lha niku. Lho akhirnya bar ngoten niku pun beres Islam niki mulai. Lah sebab Islam niku dienggo menungso. Mulane sing diurusi menungsane sik. Piye carane menungso ketemu nang kene ana sukune beda, agamane beda, apane beda. Ya akhirnya terus melu nabi niku terus diterapkanlah konsep ikasta biar hilang, struktur raja hamba kawula Gusti niku ben ilang. Mula akhirnya ya digekno konsep ra'iyah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mula neng kene terus ana konsep ra'iyah, beda-beda tapi tanggung jawab. Sing maune kawula mundak pangkat dadi kula. Sing maune hamba sahaya mundak pangkat dadi saya. Sing maune abdi Sunda dadi abdi mah. Sing maune keduren soalé ngaku turunane dewa pukulun, donke jenenge ulun teng Banjarmasin itu. Nah, akhirnya konsep ra'iyah inilah yang menyatukan kita. Dan satu-satunya negara muslim dunia yang bisa menerapkan itu cuma Indonesia. Makanya kita sampai hari ini mengenal istilah rakyat. Jadi kalau Indonesia disebut Indonesia itu people, kita bukan people itu vox populi, vox dei, suara mayoritas, suara Tuhan. Begitu dia mayoritas, diktator mayoritas. Kita juga bukan komunis itu proletar. Begitu kita mayoritas, langsung diktator proletariat. Makanya kita konsepnya ra'iyah, ya iso mimpin, iso dipimpin. Lah iku ra'iyah. Lah mulane ra'iyah niku nek ngumpul jenengane musyarakah. Wong kene ngarani masyarakat. Ya masyarakatnya saling melengkapi. Sampeyan salat ya Cina sing ngekno sarung. Rajin wudu sing ngekno sanyo karo pipa ya Mas Pion.
Gawe masjid sing ngeno keramik ya Cina, sing ngeno semen pabrik semen. Mula kiai ora entuk ngamukan karo pabrik semen. Nah nek pabrik semen tutup, sampean nganggo lemah dimplek-emplek ya ambruk ngembruki santri. Lho. Mulane kita juga nggak bisa. Kok saiki ngoten niku nggih, wong Saudi arep ngamuk karo Amerika, ya ora wani lho. Aramco di stop bongko daerah iso mangan. Wong sing nyedot minyak Aramco nunggone Amerika. Wong Saudi terus karo Amerika rada gleleng, duwike di stop obligasine, ya macet deh. Lho iku menangnya melawan apa menguasai alat produksi niku. Indonesia karo Amerika rada galak ngono. Google disadon ngono, matek sampean. WhatsApp di downgrade ora iso WhatsAppan. Menange ngono. Lah nek urusan karo Iran ya memang awake dhewe pro kono, tapi nek urusan produksi ya kene nyerah. Wong Islam rugi iso produksi. Angger rajin umroh, rajin haji, ya royaltine Boeing Airbus ya ditampa wong Yahudi. Yahudi pateni kabeh, nglangi sampean. Kok sendang biru. Jadi urusan produksi, balik neng kalen meneh ya gak iso. Sampean terus tiba-tiba, udah sekarang gak usah berhubungan karo Amerika. Lah minyakmu kok kono sing nyedot Freeport-mu macet. Kecuali wani kaya Korea Utara ngono wani. Lho iki kan negara. Dadi mulane sampean aja pedhita-pedhiti. Macam-macam karo Cina ngono dom ra dikirim, pabrik konveksi macet. Sampean geger karo Jepang tutup pentil ra dikirim ngono pabrik ban protol kabeh. Ngono padha karo wong Jogja terus gegeran karo wong Malang, apel Malang ora dikirim ngono ya bongko wong ngono. Sing loro-loro ngejus apel ijo kok ndine kok Malang. Sama. Mau ngapel musuh salak. Begitu wong kene macam-macam salak ra dikirim rene, mbok. Kawinan ra ono salake ya repot. Jadi sama itu menguasai produksi ini ngoten. Itulah. Jadi mulanya konsep musyarakah ini yang membuat kita bisa ketemu dengan siapapun dengan apa ya hal-hal yang sederhana, bukan di persoalan akidah tapi persoalan bagaimana hidup bersama. Mula ono ukhuwah watoniyah basyariyah islamiyah lah karena sampean nggak ono neng di. Lah kalau mau bangun kesepakatan bersama ro'iyah niku musyawarah, wasyawirum fil amri musyawarah. Ro'iyah nek musyawarah niku enak pol karek daftar ning panitia ngono ae. Ora ono aku turunan iki pengen dadi lurah, wis ora patek bayu. Ro'iyah niku bebas merdeka. Sampeyan masih bodho ngono mondokno anak ning kene kok pinter sesuk dadi kiai, ora ono sing takok turunane sapa ngono ora eneng. Karena apa konsep ro'iyah ini bener-bener konsepnya Nabi. Inna akramakum indallahi atqakum. Mulane saiki ana titik kami turunan ini. Ya tabrakan karo konsep ro'iyah Kanjeng Nabi. Lho nggih. Mulane kula kadang ya saiki didelok saiki misale kaya wis dadi kiai kabeh ngono. Nek gak mbah buyute apa canggahe, warenge mungkin ya wong biasa, wong pancene wong kene. Biyen ya Hindu kabeh. Yo kan Hindu Buddha. Mulane wong kene bebas, sampean kok kepengin ngerti-ngerti kepengin dadi lurah daftar. Mbok anake sapa, turunane sapa, pengen dadi bupati, daftar. Pengen dadi presiden, daftar. Sing penting wis bar daftar golek bolo sing akeh. Nek ra entuk bolo, tuku. Nek ndek dhuwit, lek gak ndek dhuwit ya wis trimo kalah. Lha nggih. Nyalon PBNU bebas sapa ae. Rasa iki turunan iki ngono kasih penting wis tau jabat dadi ketua wilayah. Lha nggih dadi bener kok terus. Itu enake ro'iyah. Nek wis musyawarah bebas. Betapa kita ini dihargai. Suku kita sama, derajat laki perempuan sama. Loh, enak kita ini. Sing liyane kan rung rampung ya ayuhan nas ngono isih memandang menungso iki rendah, iki tinggi. Minta karyawan usaha lanang kelas wedok kelas sekian, lanang kesekian. Apa meneh iki suku kami yang terbaik. Kakek kami, kakek aneh. Iku ro'iyah wis prei ngono iki. Muni ngono aja ning kene. Dadi diguyu karo Kiai Marzuki akhirnya.
Karena kita sudah lebih dulu tahun 1400 menerapkan konsep musyawarah. Nah karena yang nata dulu itu para wali, maka teritorinya disebut wilayah al-wali al-wilayah. Jadi ini NKRI. Makanya NKRI ini unik. Ngeceknya itu nganggo Pancasila. Nek urusan ketuhanan kabeh wong padha nggih. Kemanusiaan ya kabeh bar urusan Tuhan urusan manusia. Menungso ora iso urip tanpa tapi untuk bersatu butuh kesetaraan. Maka penopang persatuan adalah kerakyatan. Setaraan ini yang menopang orang bisa bersatu kalau menghargai orang lain. Tapi orang bisa menghargai orang lain kalau hatinya jernih, penuh nilai ketuhanan, jernih, bisa menghargai dan menghargai perbedaan. Nah, hati yang jernih penuh nilai ketuhanan, itu jernihnya hati yang penuh hikmah. Maka kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Betapa hebatnya. Lah hikmah yang NU ini jenenge toreko. Mulane wong nek hikmah bener bijaksana. Nek ora bener hikmah bijak sini. Dulure tok sing diurus. Kenek dijak musyawarah, muga permusyawaratan. Tapi nek hikmah ora bener jak musyawarah ya angel wong rumangsa paling apik. Nah, terus kenek dijak perwakilan ya gelem mewakili ya gelem diwakili. Ini hikmah ora bener. Ya ora iso. Senenge mewakili gak seneng diwakili, dilereni dadi RT, gawe RT anyar. Loh, ini cek negara itu. Oh no. Wong nyekel hikmah kok dilereni dadi RT terus gawe RT anyar, ya ora oleh. Estu lho mulane. Yai Marzuki terus ora usah dadi ketua PB ngono ya ndek meneng ngono ae. Wong hikmahe genaran ya wong gak iso gawe PB anyar. Padahal gawe ngono ya payu lho Yai Marzuki niku. Nek meng setengah cabang Surabaya isih sak Jawa isih dadi. Berhubung suratnya langsung tekan dhuwur ya. Iya wis ngono ae. Entenono pas muktamar tercipta keadilan. Loh, ini prosesnya para wali. Loh, makanya di Indonesia itu wali ini punya struktur yang paling kuat. Mulanya kalau mengambil mau take over apapun di Indonesia, terutama agama, berbangsa, bernegara, ya mulai ono toko wali itu. Makanya di Indonesia saiki ono pasar wali anyar. Itu karena apa? Tahu betul lipatan paling dasar dari sejarah Islam dan sejarah bangsa iku ono jenenge para wali. Waline diganti rungkat kabeh. Makanya memperjuangkan status kewalian itu sesungguhnya adalah mempertahankan ketahanan bangsa dan negara. Aja sembrono. Pertama wali. Nah wali ini kene kan wali-wali terverifikasi. Mulane waline NU niku wali sing rada angel. Wali angel no. Mulang sembayang. Khusuk Allah. Wali kene. Nah sampeyan nek gak hati-hati, kena wali anyar ya seneng wong. Kate sembayang gak apa-apa, wong malaikat iso disurati. Kan luwih enteng niku. Sampeyan dadak ngapalno Marabbuka, Allah Rabbi sampai dermimil. Angel melok wali kono enak langsung neraka dipadamno ngono. Deng ini. Jadi karomah-karomah baru ini tidak menghasilkan konsep wilayah. Wali sing biyen niku gawe wilayah dan kita rasakan hari ini. Lalu kula kadang seneng, lalu kula wis gak patek muni wong Yai Marzuki wis lebih detail. Ngene kula ya. Amin. Ngono tok carane ngono. Amin. Amin. Luwih detail ya Marzuki. Ora nggih. Ini yo gasek yo ngegas pokoke. Gasek ya digas ya resik ngono ae. Jadi lembaga kita bersedaya alhamdulillah masih ada yang ngingetin. Karena begitu wali ini mulai ditanamkan konsep wali, terus struktur negara kan sing diambil. Gitu sing gawe merah putih waline kono.
sing gawe Pancasila waline kono. Lho, serem-serem sing berjuang melawan londo waline kono. Sing gawe NU waline kok kono. Lho, jadi masif. Ini namanya social engineering nih, sampean pengen ngerti. Rekayasa sosial yang dipakai masif dari sistem epistemologi paling dasar sampai ke tingkat praktek kenegaraan. Nah, sampean menengahi ngono iku. Ngono ya kaiso mlane kita wis diwakili Yai Marzuki ngono wis ayem. Oke pokoknya. Masuk Pak Eko. Lalu anggar Yai Marzuki kok ngirim potongan langsung tak share it ngono ae. Aku gak takok iki bener apa salah gak nek Yai Marzuki bener aku yang ngono ae. Loh, nah itu kita ngerasakan. Jadi itu konsep. Makanya di sini ya Islam itu ya karena konsep itu akhirnya ketemu ono halal bihalal, ono khol untuk mengingat bahwa kazar ini sing nanduri kan disebut alladzina sabaquna bil iman. Nah, alladzina sabaquna bil iman berarti termasuk alladzina yang ada dalam siratal ladzina an'amta alaihim. Nah, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula alladzina ini harus diingat-ingat. Soalnya kalau alladzina ini disalini potongnya. Listrik mati. Oh, satu euro satu listrik mati. Potongnya jadi rek. Nyalon dua pintu potongnya. Lagi mana ini kompletan sebelah itu Suria. Beliau kan Suria, ya Mustafa Suria, gede. Kalau itu Suria cari teknik aman kalau nanti kalau bisa kayak freelance deh. Jadi kalau tidak suruh nyisir lah, ngomong freelance kata urus silam. Oh, jadi kalau bisa kayak freelance. Dari duit yang bilang sebenarnya saya alhamdulillah. Dan hari ini kita kerasa konsep wali bongkar dari awal ini. Mosok sama melu Yai Marzuki, suaranya gak pakai jeruk. Oh Yai Marzuki namanya sokek bukan bos. Masih mau 7 juta dulu. Udah digolek nanti. Tapi si wani ngono ya ora wong kene, wong ngono tok si wani ngono iku. Kene iki paling ya wong sugih disemen karo lan sugih dul. Kalau dul karo men sugih kamu. Sing kok sugih Gusti Allah. Pokoke gede-gedene ngomongnya wong kene ya namanya sakmono. Ireng-irengan pacar ngono bare takon. Pacarmu ireng jare yo ireng pacar kurek. Mosok lugu di sepeda itu. Metu gede iki. Oh, kurek. Mani mana? Sisi pacarku hitam ireng mana ya? Lu ceklek lu harungi. Wong itu cemani mutlak. Sisi kali ini pacarku aku mulai. Nanti gak laktus. Begitu aku metu ke kamar mandi, oh mantep pak. Nah aku deh, kok petengi sepurane mas aku ngentut. Saat ngentut itu ini cumi-cumi darat. Ya kiri kali guyonnya ya nanti semua itu. Kalau guyon sampai sampai waktu kita pulang ya gak wani. Mana gede-gedean ngomong ya tetep kalah awak dhewe gak dikawani. Ya. Sampeyan terus ngaku putune kenarok ngono ya ora. Padahal ra ono wong ngecek. Begitu ono omong gede-gede ngono ya, kene ya wis kadang ya ning panjene wis kalah omong ya wis tekan meneng ngene tapi ono sing melu. Karena ora wani wong. Gawe Ka'bah dhewe ngono ya ora wani sampeyan. Nek sing kono kan wani. Wah Ka'bahku, tapi jarine wae ngono ya wani. Jadi niki problem-problem historis ya, problem-problem historis. Dan kita hari ini harus mulai waspada. Karena sistem negara ini sedang berada dalam proses yang memang semuanya akan dibongkar satu-satu. Karena bagaimanapun negara ini jangan sampai bisa berproduksi. Karena pasar besar termasuk Indonesia ojo ngasih punya akar sejarah yang akhirnya bisa produksi. Karena kalau sudah nggak punya akar sejarah kan nggak ada yang dibanggakan. Kenapa Amerika bisa bangkit? Karena membanggakan bangsanya.
Diceritani film Wild West sampai The Last of the Mohican. Kalah di Vietnam gawe film Rambo sampai 6. Kalah karo Cina gawe film American Shaolin, American Kung Fu. Kalah karo Jepang gawe American Ninja, American Samurai. Bahkan samurai terakhir tokoh Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Loh, mereka punya cerita itu. Cina dua cerita bangsanya, ular putih sampai ular hijau. Wong Fei Hung sampai Sun Gokong dua deh. Jepang punya mulai Oshin sampai Samurai X, tokohnya si Rurouni Kenshin itu. Malaysia membangun sejarahnya dengan cerita yang kuat dari negaranya lewat Upin dan si Ipin. Si Ipin dan si Upin itu, Upin dan Ipin. Jangan ribut dengan anak-anak Cina, kenalkan Mei Mei. Jangan ribut dengan anak India, kenalkan Jarjit. Jangan ribut dengan anak-anak Indonesia, kenalkan Susanti. Loh, ini kan sebuah proses. Itu loh. Jadi kebangsaan. Makanya kalau halal bihalal itu sebenarnya proses berbangsa zaman Bung Karno nih. Sampai akhirnya saiki menjadi kebiasaan kita. Loh, jadi kita ini tidak hidup dari ruang kosong, kita ini ruang isi. Dan yang ngisi itu siapa? Ya orang-orang yang sebelum kita. Nah itu tidak boleh diganti, coba gonta-ganti, coba walik. Senengnya aja. Yes, muga-muga sedaya barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.